Nggih nggih okay. sekedapan begiung saya pedal jajan ngoten niku. Oh. <laughs> nge rawuh mriki lha niku kepernah ponake Mas Rudi Gareng dalang kondang saking Blitar. Oh nggih Mas Petrik. Nggih nggih. Aturika ngabari kula sing kula nusul mriki. Wayangan panjenengan hebat. Waduh. <laughs> kula mboten ngalem. Dudut swanten sae lajeng eh uh, menapa sastranipun sae. Waduh, sepenganipun wayang nggih. Hebat. Waduh, nggih. Panjenengan mbok menawa yen gelem pindah nggon ora nang Pekalongan. wonten <laughs> wilayah mriki menapa mlebet dhateng Jawa Timur mesti laris panjenengan. <laughs> waduh, nggih. Amin. Malah sok boten jeng malahan. Sing <laughs> so, ngomong <laughs> sinten? Wayangan panjenengan kuwi hebat saya sae. Waduh, waduh. Kula ngrungokke <laughs> sing ngarepan kelopak iki dalange sapa aku kok aku durung tahu, ngerti ning aku wis rada tau kenal-kenal sitik suarane ngoten niku ternyata dengan saking pekalongan hebat luar biasa kalian nuwun sewu pengrawitipun menika anu kompak oh nggih to nggih termasuk kompak pengrawit penjenengan engko tak oke, wah wis Iki mung karek nari kabejanipun panjenengan, Dik. Okay, nggih, terus yeah. pundi? Sariring panyuwunan kudu disranani nganggo laku. Wis okay. yeah. tekan TBS ngaten iki biasane nek katrima okay. uripe niku ya ndang laris nang endi-endi. Amin. Moten niku, okay. pesindene nggih bat-bat, nggih to? Okay. Eneng sing tuwa, tuwek banget. Ana <laughs> <Ono> sing setengah, ana <laughs> sing rada, ana sing kemayune raeram niki wau. Oh, adoh nggih. Mbak sapa niki wau, nggih? Nggih. Elok niku sing joget mriki niki kula mel joget tembri kawau. Wow. <laughs> sing mirsani tesih lumayan kathah Dik. Okay, sekitar 1000 nah. kang 100 tiyang sing wonten. <laughs> <laughs> inggih, inggih. Oh, Wong no ana dalang ape kaya ngene kok oh, ditinggal lunga wah jan. <laughs> kula yeah. sawek dugi pas panjenengan ngancik dateng goro-goro menika Mas. Nggih. Okay. Panjenengan mboten perlu berkecil hati. Nggih. Okay. Yeah. Nggih. Atus Pendengaran menawi menurut penilaian kulo sampun sangat layak dan hebat. Nggih. Yeah. Nggih. Yeah. Wis, wis, wis tembung dalang sing payu. Waduh, nggih. Yeah. Dilalah panjenengan tak senem. Umure yeah. lagi piro to, Mas? Nembe 29 iki kula. Baji reti lagi 29. Lho, lho malah dipisuhi lho aku malah. Wis enom banget kok 29 kok. Lah kula umur sak njenengan ya sapa-sapa ta? <tif> <tif> Wah, wow, okay. iki sapa-sapa <Sopo> takjak mayang. Kula <tif> oh. mau rusuh kula niku wong ora tau rusuh. Okay. Nggih. hebat banget niki. Sing mirsani warung itu saya buka, nggih. <tif> Aduh, <Okay. tif> dilalah jan-jane rada terang ning kok sing nonton ada kondure ning ngopo to ya. Kurang nggon apa panjenengan sae lho, Mas, nggih. kok. Nggih, <tif> <tif> ya kekurangane tak kira wis ora eneng niku.